150 juta wis oleh oma di pusat Surabaya rek yo. Cuwidek ndi-ndi, cuwidek TP, wis pokoke sampean cuwidek pol nang ndi-ndi ku cedek. Tepate di Surabaya Pusat di Simo Barat. Simo sampean ndi? Petemon Barat rek yo. Lah oma iki apik rek yo. 2,5 lantai, hampir 3 lantai. Aja langsung gak sesuai. Kusene wis kayu rek yo. Pintune sing diwi tenang ae. Iki regane murah rek yo. Cuma 150, ukurannya 2,5 kali 4 rek yo. Wis aja. Lah, iki ruang tamu to orang keluarga, wis super gede rek yo. Kena gawe nyeluk wong sak RT sik emot lah. Nah, wis dek-dekan kabeh. Lah kene iki dapure rek yo. Dapure wis super gede, wis ngel. Kene ngene wastafel, kene ngene kompore. Kene iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine kena gatus wong 29. Kamar nang ndi, Cak? Kamare dhuwur kabeh. Tenang ae rek yo. Kok iki ono cekelane rek yo. Nah. Iki lantai pertama rek yo. Wis kan aturan dhewe kena gendeke opo. Parkiran sepeda motor kene ya uncal terus motore nang kene. Nah, kamare lagi dokter rek. Nah. Ah, iki kamare rek yo gede yo. Tuh kamare super gede yo. Tuh yo gede rek yo. Kene gawe ambekan satu bengi karo bojone sampean yo. Iki kok ono pintu balkon rek yo. Gini ya. Nek kowe ngratapi nasib ya Allah Surabaya. Wis ngene iki rek yo Surabaya. Nek sampean sing gak kepengin pindah ke Surabaya. Budgetnya minim. Wis iki solusine rek yo cuma 150 juta. Lokasine di Petemon Barat. Nek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Nomor WA bisa cek di bio profil. Itu baik.